mungkin rata mendung. Lari, ora lari. Kesandung. Sengkan sek kabut. Ini mulai nampak. Iki rana buah, iki rana. Selau. Jipang. Labu Siam. Kopi, tapi enggak pas buah. Wis ono iki, kan ngarep iki sing ngarep kontrakan engke. Iya. Ada sih, ada. Enak eh. Selada. Selada. Iki yo cantik. Selada iki. Iso kaya cemara iki. Bunga Natal. Iya, biasanya orang dhuwur. Lobis iki. Selada iki, selada. Kencang kae. Nek yamene naik gratis. Bukit Sanjaya. Yo naik, padha naik. Sekolah dhuwur iki cakep mek pas terbit kok. Cuman aku gak kuat mek. Yo, apa enggak ya? Enggak, nang dhuwur apa ya? Menara, nang menara. Kesel sampai kira. Iki buah kesemek ya, enak ini kesemek. Kesemek gunung. Buahnya. Manis rasanya.